Puspa Sari Sinarasa Singa ya bersama PLN Audio Sound System Sound dari Kota Batam Indonesia. Pada tadi telepon bukan di syukur saji artinya barakan kondo wangi kembang melaku konten bobo saling pegang kelapa ikan gelaran sendi lihat petari purna kalau nah masa sopo sesaji pun kalian barangan rombo ada tonton usah dari Bukito Engkang Kotor Eki Dosa Purwo Edi 510 Purwo Wibitani Senajan Pembasak Satu Tanah Kepala Sebutan ini reaksi ketenangan Kata Kata Kopai Walaupun bisa silir Maratan baru Bupang ini pemberian sana ini sungguh juga sampun pangeran ini tengah langgang wani kawan mau borangken sesaji kita penting dari koro lalu suasana langganan terkait langgang tersayangan ini kemusik hukum kepelun tak lapar sak alun-alun suara pimpin padu pimpin Opo salib sirap si jempol mana beda nono sa boy wala kung si Ugi nagondrongan at tano kay Samiroto ang ito na lumabagbobo ka beso kung lamat-lamat suara ng gandekan niya mo ka sampun kabiasa sa tengah langkang isang bobo memuji miring Gusti Kang Purbehewan bungkus yang nasa may tupo akong naganto yung mga barang-barang sandono mo ako ba isang paglaran sanggar pakunso sanggar paglaran natin ikaw na magpunta sa lain ito sumiproso pasare sa umarawan kalian rombo ayo topo sa lapor cara na kalula urarang kuano os rare Saud awis risang bobo kamating sa tengah papan paglaran ng rato ni madugani paglaran lampay koro taruno lata mojo kang ngayai wajib yang dalu puniko sesaringan kalian paguyuban seni jaranan Sumarawan sa Puspa Sari
sesaji bagus rono kuliro asuh pamuja. Aminoto nugroho sari yang wiji. Ina bona-bona darpe pajongko minanto berkapas diwono. Kak bece titik kakolo. Susan Sirayu Rogo Arya Utama kalih Puspasari Sukarawangsa Putri Tatap Jaya. Duh Gusti kula nyuwun pangapunten. Mugi kali saya sami kala. Mugi nuwun pamayo panunggal rahayu. Sami-sami tansah dipun uri-uri. Oh jaya jaya Sukarawangsa. Alampun cinondro kake para brahmana lan para resi. Wong lagi semedi yang sajroning sanggar pamujan. Bebasan dipunwonten netra batin netra ati amung siji kang ana. Ya ibu mrimar kami Gusti murbae dumati. Sesate muji mugi tansah pinaringa bangsal lancar sugeng rahayu wibowo. Lelampahan jaranan samanging atus paripurna. Mugi dadan wonten sepubarang kawis pangbanti sadung sripet lan bisa kalih sekatahe lir ing sami. Mosa rep sirep buana tidam permanen kang panguri picikal bakal babat pekarangan dusun mantap. Kawula minta srana wujudi sesaji ugi kawula senanari kupetik duka kanggo melun-melun. Pangirep daya Wibuwana Jaya Kawijaya lir ing sami kala. Para mandha lan wasana tidak beda saking bapa rencana. Ayu rahayu saking Tuhan. Puspasari Sukarawangsa. Ayo Utama. Putra Indonesia tinggi bocah ini. Hota
saji juga kembang telur kopi pahit ora makani jungkir. Nek jadi diri pribadi itu makan saiki isih diparingi umure. Sesaji siji sejati yo kuwi sesaji marang diri pribadi. Merasa binasa sukma lan ati nurang. Saati kersane Gusti Kapur bae kumaha. Sumarawansa hosa. Oke. Ini kena. Aku jaluk godang oh. Aku ning polek mau batiku. Masuk ana napas panjawana rasa. Macur sifat luhur ana badan urung lebur yen urung tinemu pitutur kang luhur. Yo, aku leluhur sing jangkung ana uripmu. Ciptaku yo cipta esuk. Rasaku yo rasa esuk, karsaku yo karsa esuk. Aji tirto kang suci pripat maremati lor. Rogo sele hati sumele agene mangan beling. Adegan ini jangan ditiru ya teman-teman. Hanya yang profesional di bidangnya saja. Sekali lagi, adegan ini jangan ditiru saat makan beling. Hanya yang profesional saja. Orang angan-angan, orang panganan-angan. Netes kanthi tekan badan macur sakjroning Jawa. Ayem lerem tonton sane kersane Gusti. Yo ajiku ajine to suci. Mari ana pangayaman ambil pangan beling. Bocah. Yang punya warung. Sekali lagi adegan ini tidak untuk diikuti, hanya yang profesional saja.